untuk koleksi AGE Mbah No. Niki Mbah Amit Mbah. Niki upgrade nggih, Pak? Ngono nggih. Anu lek kuwi ngarani piye ping. Oh niki nggih, Bing. Lek sing abang ya tek amu iki. Sing asli abang. Nah, kayak Mbah No. Batu dari Keraton Solo. Sing niki nggih, Mbah. Wis kabeh satu sing iki. Iki rong suwi iki lek entuk iki. Pundi, Mbah? Pongene Erna sing pas nang Sing putih ndek nang. oh sing Dongrejo niki nggih, Mbah. Heeh. Beh gak kuat Mbah iki tuwek bageamu ya. Rahayu, Rahayu.